sawetara sawengan kono papan pandhilikan kene. Kamangka bondo donyaku wis entek. Olehku ngerampok ana ing kraton Ndaha wis arep entek. Yen ora samar saka para klik sandi ana ing papan pandhilikan. Ing papan kene bakal ana pawongan saka kutha praja kang bakal lumarep menyang papan kene. Kok menawa iki ngono nggawa Mas Picis, Raja Brana bakal tak jaluk kandhane. Wiwit cilik nganti gedhe, aku ora duwe wong tuwa. Aku dadi wong mlarat, aku dadi wong bodho. Nek endi meneh olehku golek sandang pangan yen ora ngerampok. Oleh kawean rono-rono ditolak, rene-rene diece. Mula aku bakal gawe loratine para lawala praja nang padha nayaka praja ning Ndaha. Wong-wong sugih bakal tak rampok. Redang-redang saka kidul kulon gawe koko. Aku tak mundur luwih dhisik.